Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumuntuning Pudyastawa saking ngarsanipun Gusti ingkang ambabar boyo pangaribawa tumanduk dumateng para palutasih Waraden Sagung dumadi nuwun dumateng ngarsanipun para punden sepuh bini sepuh ingkang ganggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinudi budi saha ingkang tansah kinabekten para kadang alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding wahyuning kitab suci Al-Qur'an ingkang tansah pinantu ing kanugrahaning ilahi boten supaya konjuk ngarsanipun para rawuh para tamu kakung saha putri kagat winantu ing karahayon langkung-langkung konjuk ngarsanipun keluarga agung Bapa Natam ingkang tansah winantu ing suka rahayu sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kawulan kula sagotra tunengke saking campur sari ringkes Chandra Purnama Laras ingkang dipun pangarsani utawi dipun ketuai dene panjenenganipun Dimas Bagus Agus Wibowo Dalah Ibu Endang Jumirah ingkang dipun sesepuhi dene panjenenganipun pepundhen kula dhewe niki panjenenganipun Bapak Ki Diman AS ingkang mapan wonten tlatah Dusun Magersari RT 01 RW kalih desanipun Cinyawang Kecamatan Patimuan Kabupaten Cilacap ingkang sampun dipun keparingaken derek marak sowan ngarsanipun keluarga agung Bapa Natam Kinen Mahargya Siwi hajatipun Bapa Natam Sagotra mugi-mugi kaleksanan kanthi boten wonten pambengan setunggal punapa amin amin ya rabbal alamin. Sagunging para kakung sapa ingkang dadi pinantu padumaten saderepun kula sakadang derek makarya utawi nyambut damel kapareng rumiyin nyuwun agunging samudra pangaksami mbok bilih
kathah kengiranipun saha kathah kelapatanipun nyuwun agung ing samudra pangasami wasana sugeng dalu sugeng lenggah sugeng bunga sugeng angrahapi pasugatan kanthi kamardikaning das kanthi sesanti jaya-jaya wijayanti nirbaya nirsambeka widodo rahayu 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 ingkang tansah pinanggung Chandra Purnama Laras Indonesia. Dengan segala hormat Chandra Purnama Laras ngaturaken sugeng dalu Bapak Kades sugeng pepanggihan nggih. Mboten supe konjeng asaipun para tamu kula dereke panjenengan nderek wungon ing dalu samangke kanthi hamirsani pagelaran campur sari ringkes saking Chandra Purnama Laras ingkang samangke badhe ngaturaken lelagon pambuka ing dalu samangke. Ketiga penyanyi kami akan hadir waranggono kula nggih badhe sowan wonten ngasaripun panjenengan. Monggo kula dereke dumateng ngasaripun para tamu sugeng lenggah sugeng angrahapi pangsugatan kanthi kamardikan ing Benggaling Chandra Purnama Laras. Yo.